Assalamualaikum Mas Bro. Sekarang tidak ke laut dulu Mas Bro. Trip hari ini kita mancing di sungai Mas Bro, bersama Pak D alias Mas Dadak Mas Bro. Saya tadi menyusul Mas Dadak Mas Bro. Ini perolehan dari Mas Dadak. Perolehan Mas Dadak Mas Bro, sudah dapat lumayan banyak ini wader. Ini wadernya, wader loh. Ini orangnya wow, nyentrek Mas Bro. Saya mau prepare dulu Mas Bro ya. Ini berat guys, berat guys. Oh, iwak apa wi Mas Dak? Iwak apa? Iwak apa? apa ki seneng iki? Mujair. Harmoko. Harmoko. Perlihatkan ikannya. Harmoko bagaimana? Harmoko. Ora kena. Spotnya pinggir omah Mas Bro. Wah, itu pelampungnya yang hijau. Entek iki paling. Apa salah kena? Kacau. Lanjut. Ya kok parawan dhewe Mas. Wah, ini strike lagi Mas Bro. Wah, strike lagi Mas Bro, strike lagi. Harmoko maneh Mas Bro. Tapi iki ditelak iki. Ditelak. Ditelak. Tak udarane sik. Diudari sik Mas Bro, ben diudari sik. Ora ditelak. Wah, iki nek Ini tutune sik. masuk kantong. Masuk kantong. Kantong ajaib. Englere teko maneh, Mas. Engler segoro saiki pindah nang kali saiki. Iya, pindah nang kali. Aduh, enggak kuat. Enggak kuat. Enggak kuat. Lah kayak englere sik lagi cur. Engler lagi cur kayak. Engler segoro lagi cur. Lah kayak Pakai dong. iteng. Mas iteng, Bro. Lagi cur itu. Tuh. Aku rain 12. Wah, berat guys. Weh, wader Mas Bro. Weh, angler segoro pindah nang kali saiki. Pokoke angler segoro iki iteng karo Mas Dadak iki angler segoro pindah nang kali ya iki. Lah mau ngejak aku mau WA aku. Wader Mas Bro. Iki limang nyari lek dicidekne. Kaline kemlondo Mas Bro. Hanyune rodok santer. Tiu. Lah kae angler segoro mancing kali pisan kae, melok-melok pisan. Kae njupuk palesan mau balik. Masih bersama pelampung putih. Kene lalu teng lore ngono apa ngono. Mantep dulu. Gondol banyu. Kecandol karang. Jare Mas Dadak kecandol karang.
ajaib. Wah, dikelot mek kancane yo. Mendelep kambangan. Gondol. Terus. Ora gelem ayu. Ora gelem ayu. Ora kenek rek. Strike lagi Mas Bro, kae wonge teko lor utuk nggo water. Cantol. Water mania. Water mania saiki. Strike apa wi? Dawer. Water alias ya. Pinggir rumah Mas Bro, lumayan untuk Wah. Dawer tok iki. Kegedean cacing tang. Lah iya pendas cilik mau lho ya. Intok maneh guys, rekam guys. Ya lumayan. Aku ulu lho. Gondol pisan guys. Palasan biru. Apa pelampung biru? Oh, dawer rene. Mek dicacahi tok lho. Strike rak rekam maneh Mas Bro. Amben-amben dipateni strike. Water. Lho, watere. Ngkop. Entah aku enak wih, cacing lor. Sing dipangan sing ndi? Iwak tenan. Cacing. Lho. Aku dilup kan. Lah. Yalah. Kecandol karang. Lah. Tak sida. Meh kecandol karang jarine Mas Dadak kecandol karang. Pindah nang dhuwur, guys. Mau ning kono saiki pindah nang dhuwur rene. Loh. Nah, ngono lho, pas ke video. Dadi iwake ketara. Ndi? Kaya strike pisan, double strike. Yo, dijangan ta. Lagi. Lagi. Strike lagi, Bro. Gak kerekam, Bro. Iwak atos. Ya wis Bro. Ya guys, perolehan hari ini guys. Ini wow, waternya banyak sekali. Oh, balik ya, Mangsul. Wis entuk akeh, nanti wis surup. Bar maghrib nantian. Keteng wisan. Lah ini perolehan waternya. Ini juga ada ikan ini ya. Di sini lah ini guys. Ini guys, lah itu ada ikan juga. Ya udah, guys. Kita pulang. Perjalanan pulang, guys. Lewat sawah, guys.
Ya udah ya guys, sampai sini saja ya guys. Kalau ada kurang lebihnya saya mohon maaf. Dan akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dul mandul kekandulan kekancingan cantrane yang pawon yo iku kan aran bayu turu bisa mandul tanpa cendel. Antara kanan kirinya gergaji